Mulane wong kampung saiki lho, penyakit akeh teko apa? Sing dombe iku banyu WC. Iya. Arek percaya mbek gak sampean? Kumpo gedhe mbek kumpo cilik. Kumpo gedhe sing kanggo PDAM iku nyedote berapa kilo? Nggih. Ya. Sumber WC katut, sumber-sumber ya katut. Sak gletek. Melok metu nang dhuwur. Contoh Kali Lamung biyen niku, ganok kumpo. Agung terus. Saiki kathik terang, banyu gak mili, garing. Aja kok bajul, iwak silie gak iso liwat. Garing dunggano kabeh kok. Iku hasilnya kumpo. Lah kajeng-kajenge ditebangi lho, Mbah. Alas, Mbah. Kados di Sumatera niku, Mbah. Ya Allah, kula ningali teng TV niku. Anane Mojopahit, Mojokerto kelem disiki to. Lah gara-gara hutan itu milik rakyat iku apa? Ya, Gunung Kidul dijeboli mbek bego. Tunggak-tunggak dinteki mlorot. Lorot. Kok aja ana ban sepur, alun-alun. Yo kelep. Mojokerto sisih kidul tak ta? Iku kedangan tangkis mau kan. Tangkis sepur. Kapatek suwe ganti tahun Aceh. Waktu Aceh ku mbang ndukure Ka'bah. Ono opo jagat iki? Loh, sih Mbah. Niku ceritane panjenengan niku ngimpi ngoten ta? Heeh. Ngimpi Mbang ndure Ka'bah. Heeh. Gunung Kidul iku gunung gedhe. Tapi ngetokno kabut ireng bereng mlak doyonge ngalor ngulon. Tapi nduk kidule Mekah iki kidule Ka'bah iku mbuh ana gunung mbuh karo. Sing tau rono kira-kira ana gununge ta gak? Wonten. Ana. Ya iku. Iku sing bejatno Aceh iku. Teko Mekah. Gunung Tursina. Gunung Tursina. Iku. Iku ana apa jagat iki jang? Gunung kok ngetokno kaya ngene iki. Beluk ireng. Beluk ireng. Waktu iku mbah nduk pojok kidul kulon ngene, Ka'bah. Kan ana ya kotak mubeng to. Iki sakmene iki wong tengok-tengok mau ngongak ngene tok. Mbah ya ro wong-wong tapi mek sak jempolan ini. Menungso. Mbah dhuwur. Meh jange ping 5, Mbah. Eling engko nek kedisikan Padang jelase mbah iki dipendem. Mbah nggo ndemak balik kok. Jange ping 5 balik. Krasa nek jange aku kok balik dipendem wong wis ana jago keluru iki. Balik lek. Oh anu, ceritane jenengan ngerogo sukma ngoten. Heeh. Ya mari kuwi gak tau jane. Tapi yo jenenge wong ngipi, tapi kok kenyataan iki. Nggih. Berarti wong lakon iki durung dilakoni wis didudokno. Coba gak duwe pujangga wong laku sukma. Lah iki. Ya? Nggih. Iku tok. Lakune sukma dhewe gak ero. Budale ya apa jam pira nanti yo gak ero. Cuma eling arah ngono tok. Oh iki Mekah. Oh iki desa iki. Iku daerah iku padha. Mulane wong mati iku gak boleh nang kerat kono. Ya. Sing diuli iku sing diilingi eling nggo endi? Eling di anak, eling di omah, eling duwe kewan, nang pinggire omah iki. Balik. Ya. Ten alam. Mulane nek mati salah situk menungsa iku kon ngenteni 1000 dina. Nek gurung 1000 dina, sukma nyawa iki gurung pisah keteko kuburan. Sampeyan rabi, dugrek ku grek mojek kintil. Sukma mbek nyawa ku jek kintil. Ngene wis 1000 dina mari dibancaki. Dik kuwi mulya. Ya iki dongenge. Mongen anak putumu, mongen raja keduamu. Aja ditinggal, iku balik rene. Manjinge nduk oyot godhong kayu watu. Ya, pinggire omah. Sapa jenenge? Nini danyang kaki danyang. Gitu? Nini dengen kaki dengen. Nini dawak kaki dawak. Nini lemper kaki lemper. Nini kesot kaki kesot sing nggo pinggire omah. Sing nggo perapatan Saliwolo. Iku kanggo ngirim bola sing ado ngguak kembang. Ya, ngirim.
sing ado jangkauan Kalimantan, Melangkah Segoro. Saiki nggo aku mbang perapatan ditambek menungsa jan paling gelek tumbal. Peguron maneh. Ya dah. Padahal ora lho iku. Iku ngirim keluarga sing Aduh. aduh. Iku. Nini dengan kaki dengan manggone nggo ndi? Pojok sawah. Ya. Nini cowok kaki cowok lungguhe nggo ndi? Jero pawon. Ya. Nini lempar kaki lempar. Ya ngono ku sing ditandani Mbah. Ya, nini kesot kaki kesot. Sing nggo pinggire omah iki pluruan. Ya sup iteng. Tunggone sukmone dhewe besok. Nek swargane dhewe ya iki tok. Tuntunan 3. Mari mangan, ngombe wedang, gurung katut iki. Ijik gurung jangkep. Kowa. Tapi nek wis rokokan adem ayem. Mari mangan karo kon diantemi Cina gak ngelawan. Iku iki swargane dhewe. Jenenge Mbaku. Sing nyekel wong akeh jenenge Mbaku. Ha iku iki Mbaku iki. Jenenge Rokok Arah. Nandi ae iso takok. Ha iku. Lunga nandi arah iki. Iya. Nek gak ero takok iku rokok. Iya. Mangkane anu Mbah. Napa kuatah tiyang sing cerita niku lek sampun duka niku bolone ta sinten mawon ngoten. Yen sakderenge 7.000 niku cara ngimpine tasih kerep. Heeh. Oleh ngimpeni sing iya cek kliwer-kliwer ngono lho. Nggih. Tapi sewune lak wis gak. Mboten nate punan. Menawa aja dianggap sepele. Bojone dipekul wis dendeng-enting. Wonten tiyang napa cerita ndongeng lak wonten sing alah nangis mari ngene lak karung sampai 40 dinane lak wis iku. Gak sampak. Justru malah sing mboten nangis niku anu Mbah nggih. Ngerdacin. Nggih. Iku diteni wong sak donya. Nek rumah tangga mulai salah situ nang jaman. Entene ana 1000 dina. Katik melangkah 1000 dina. Gurung dilakoni 1000 dina, rasakno dhewe. Laki rabi gurung jangkep ora karit iku tok. Nggih. Sukma mulih mrene. Ya to? Jenenge nyawa. Nyawa iku sapa? Bawa. Ya, angin. Melok topan beliung itu. Aja kaget ana angin ini iki, ngelali barek sing kono. Nggih. Malah dibangun apik-apik. Efeke ngene iki rasane dhewe. Oh, ya wis. Kuburan kok didandani. Gak kena dilong, gak kena ditambah kuburan iki. Ya oke. Nek dilong ya rusak, nek ditambah ya kayak sengkala iki mah. Nambahi ya. Mulane digawakno bras kuning matu cek digawe samu eling-eling. Ngeningno ciptane sing urip karo sing mati. Tiyang sing bados tombo niku Mbah, ngitunge piye Mbah? Sing terus jenengan sadat sekarat Pandhita Wali niku lho. Iku kanggo ndunungna wong sing kliru. Kliru ku piye? Wong golek tombo tanpa hitung duwe bondo budal. Lah nek iso ngitung, diitung wong golek tombo. Ruah Rasul menjemuk kubur. Ngene wis kadung lho. Kubur golekno hitungan sadat sekarat Pandhita Wali. Iku sing nulung tombo. Aja dek mati tiba kubur gak. Golekno sing hitungan sadat sekarat Pandhita Wali. Iku mah. Nah, cara ngitunge niki, misale nggih, misale wonten tiyang sakit, katakan nggih. Terus napa wetone? Saking weton napa mboten? Masalah itu kan gak nganggo weton. Saking napa nih, Mbah? Diitung kali napa? Dina sing dinggoni budal ku golek dina apa, golek tombo, ngono lho. Ya. Cara sakniki kula ajeng napa bados tombo niki kan Senin Legi. Ya 45 songo. Ruwah Rasul menjemuk kubur, ruwah Rasul menjemuk kubur ruwah.
Ruah. Tiba 9 dina 9. Nggih. Ruah-ruah iku ngentekno dhuwit nganggur ora ana dununge tombo. Iku lho. Dados lek tetep budal Gelekno hitungan sadat cekarat ndita wali sadat cekarat ndita wali sadat jalukno banyu wak mudin. tipe sadat niku. Tiba sadat ya. Ya tiba dalang jalukno tombo nggone wak dalang. Tiba pendhita gelekno wong sing gak tau mulih teko alas. Bu alas saya gak tau mulih. Iku jenenge pendhita. Nyata nek iku wong iku gak ro apa-apa lolak-lolok, gitu. Nggih. Gitu? Nggih, Mbah. Nah, iku. Gak di ilmu, tapi mandi sabdane mergo wis almenak kelebu pendhita. Wis kelebu pendhita. Nggih. Syukur-syukur bagi kaya mbah wis bener-bener pendhita iso nuntun. Nggih. Iso nata lha iku. Manggone nggo alas. Nggih. Ke jaman apa lha iku mah. Wis jenenge pendhita tapi ngerti tatanan. Iku mah. Nggih. Babakan tatanane menungso sing manggone nggo pemerintah negara mbak gak paham. Lho kok gak disekolahno, ya gak diurupno. Dipelajari mok kawan gelek bangkong gadung. Nggih, kula nate napa nggih nalar ngoten pikiran niku nggih, Mbah. Sing terus jenengan kan tiyang sekawan niku au mandi sabdane. Ya. Ngoten nggih. Nggih, kula nalari niku ngeten. Lho napa kok tiyang sing teng alas niku au kok mandi sabdane. Logikae kan mboten gadah tanggi. Ya iya. Gitu, mboten tau ngrasani utawa gibah. Cara Logika. amit-amit nggih. Nun sewu. Cara dosane niku lho, luwih kathah sing gombol kali tiyang niku wae lha ngoten sih Mbah nggih. Makane mandi. Jarane mandi sabdane kok. Nggih, nggih leres. Contoh arek angone, gitu. Nggih. Nambani apa lak iso? Iku arek angon, mergo arek angon iku akeh rewange. Ku alas, gandangane sapa? Dado ngawuk iku. Nggih, nggih. Gandangane arek anu dado ngawuk iku mah. Iku. Aja dianggep arek sepele arek angon nek ro apa lho. Kon diset bongko kan. Nggih, nggih, nggih. Dadung awuk iku sing siluman terus jenengan sing jaga kewan niku wae Mbah nggih. Ya. Makane kan ya amit ya lek misale nu sewu cara dikaitkan dengan beberapa keyakinan kan ada pengembala kayak gitu loh. Ada kan terlintas di Terus sing beberapa. nata ngono ku sapa kira-kira? Sinten, Mbah? Ya. Para nabi, para wali. Sing gawe ilmu iku cek anak putune cek gak kenek sarukala apa ditutukna lakoni iku mang. Ya beja-bejane sing iso Dongeng ngelakoni syukur-syukur Mbah nggih. Iku aja ngilangno nabi, aja ngilangno wali. Kok iku sing nata dhewe. Lah nek paten-patenan kurang paten-patenan jaman Ratu Boko sampai Dewata Cengkar. Sampai Erlangga, sampai Swidak 6. Entek dipateni tok ora gelem nyambut gawe. Erlangga Cedumen Raja mateni wong iku. Ya, gandeng POC. Ya. Nggarap tangkis Mojokerto ngulon ngetan sampai Porong Gunung Kelut. Bego cikrak dipikul wong mati-matian. Sing gak gelem nduk kene dikonal Lampung dipakakno macan babat alas. Ya itu. Dipahami. Ngantos dibekto teng Suriname, Amerika. Iku segala. Kontrak 5 Gak tahun. menangi gak balik. dhewe-dhewe iku. Lah nggih, tapi sejarahnya kan tercatat yo, Iya. Mbah yo. Ya Allah. Cara tumbal niku pun kuatah lho, tiang Weh. Jawi niku numbalaken Mbah nggih. Ya karek iki meneh sing kari, muga-muga aja ana. Sandangane mbah iki gak pangling yo ngono iku sandangane bibite. Ditata maneh nduk kono, gak urung tarung maneh. Nek iku diprekno gak tarung. Digawe perjurit siluman yo gak tutuk nggone. Ya ta? Gak tutuk. Isane mok gelut mbek keluarga tok. Sopo aku? Iku mah. Nyamprek ngono ku peguron-peguron sing gak kena dicontoh niku. Aja gawe untran-untrane negara. Jagat iki. Prei. Sing wis ya wis, kae didandani sing apik, aja gawe bedengan elek. Bedengan sing apik Nata pertanian sing uripno menungsa luk donya. Iku. Nek nandur yo golek hitungan, nek ngunduh yo golek hitungan.
Iku. Apa hitungane wong nandur? Sampar sandung pala pendem. Sampar ku hitungane wong icir, pari. Sandung ku hitungane wong icir, walo, blungka, kerai. Ya. Pala iku brambang. Sak pinunggalane. Pala pendem ku wimbili. Iku tandurane sing iso nguripno wong. Pahami wong sak donya. Nek ngapek nganggo hitungan 3, bibit 3 ku ditangekno. Slemet drembuh menungso. Slemet ku siluman sing ana alas, drembuh iku siluman sing ana warung. Dik, ala pira gabamu? Tak gawane dhisik ya. Monggo, gak nyaur wong tiba drembuh. Ilang ya. Iya. Dek montormu tak gawane dhisik meneh duwike ilang. Hilang. Tapi ku golek hitungan. Tanpa hitungan gak iso mlaku ya gak ngitung. Sapa ninggal adat gak kuat. Sapa ninggal pitung gak ngitung. Sapa ninggal dina tuna. Sapa salah seleh. Sapa becik ketitik. Sapa ora ketara. Sapa srei. Ya ditenono meneh rasane dhewe. Gitu. Blai-blai rahayu. Rahayu selamat donya. Lho tawon iki wingi liwat ketane Gunung Ratu lho kok. Kok gak manggon kono lha iki. Nggih. Ning kono sing di ana kayu dukur. Kok mblakrak rene karepe jang balik ngidul. Kira-kira enak lho kono adem ngono lho. Juk gurung kuat. Hawane Semeru niki paling, Mbak. Panas lho, Mbak. Kula kan winginane mriko. Jadi setiap sore niku daerah sana itu masih rawan kan. Lahar dingin nih. Kula nyuting sekali-kali watu kok niku bledek. Tapi gak ana wong citra. Mboten. Pokoke ing dintek no donyane tok kae. Nggih. Tapi omah-omah ludes. Lho. Ketinggal namung wewunge tok lho, Mbah. Kelem, Mbah. Kelem pasir. Padahal aku nguperengan ya. Nggih. Durung sing nggo omah jurang. Nah, nggih. Niku sing parah niku nggih niku, kamar A niku. Sumbersari Supiturang niku. Supit urang. Nggih. Diameter sampai piro iki? 180 rumah yang terdampak 140. Enggak dari gunung ke kampung 16 kilo namungan. 16 kilo, tapi yang terdampak ingkang sing tahun 2021 itu 6 kilo. 16 kilo kene mek Mojokerto. Nggih, Mbah. Sak Lho krungu lho, Mbah. Saestu. Yo mblebere kemangke Nggih, dhuwur. Kali niku teng Lepen niku tasih mbeluk, Mbah. Tapi sak nisore gunung aman. Alhamdulillah aman. Aman, tapi yang dekat dengan jalur lahar Ya tetep terdampak, katut, Mbah. Iya. Nah, ngeten iki telepon teng dhuwur udan ngoten, Mbah nggih. Iya. Jawa ngoten nggih. Ampun. Napa alarm niku muni punan. Hati-hatian di bawah ngoten. Geger. Nggih. Wedi longsor ya. Mboten longsor, Mas. Lahar, Mas. Banjir. Banjir lahar. Alhamdulillah. Beluk, Mas. Letusan sekunder namanya. Ya watu mek lemah iku. Nggih, Mbah. Medun kaya Pasir tok. Dados tuyo napa Lepen niku mboten tuyo sing ngalir, pasir. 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 Tapi kaya banyu. Ini kados banyu. Pasir. Ngono ya kok sik dhuwur ya berarti. Lek watu tekan ndi pasir Pas, Mas. ngono kae iki. Kok ngisor ngono paling ya. Mboten tekan dhuwur, Mas. Kan pasir tok njene. Alam Dados kok digeleki. Gunung Merapi. Gak melok namtokno. Sakniki Iki upama lapindo lho. Logika to. nggih, Jarene wong gak teko nisore gunung. nggih. Nek mbak ngarang gak teko pusere segara. Iku ana sing segara gak oleh diliwati iku pusere sumber. Dadi lorong ta. Nggih. Lapindo ku lamun teko gunung, gununge medun pisan. Ngerong. Nggih ya. Iku. Kayak Jakarta ambles teko apa? Di bendina disedot wong teko kumpo. Nggih. Di jero iku jembar. Jembar. Iku. Ada itu, Mbak. Desa-desa ku ngono. Nggih. Wonten teng pelajaran geografi niku, Iya. lek cara sekolah.
semakin banyak orang pengeboran di sumur-sumur artesis. Ah, adi jero ku pasir metu apa kata logam Logam. jerone. Ambles. Etaran to. Nggih. Adi melorot, gak kuat nahan. Lho. Kados daerah gunung kan wonten niku kuwatan niku, sumur-sumur artesis niku lho. Sing mboten usah dikumpan tuyone medal ki ambek niku lho. Iku sumber teko titise lakune. Jangka sumber. panjangnya niku gunungnya ambles mangke. Gini wow terus si panjenengan wow lograt ngirone Iya. bolong.